Bakas husnul khotimah niki berarti bahas mati. Kula kali panjenengan diparingi kenikmatan Gusti Allah. Rong perkara tapi gak dikenalno. Mek roh jenenge tok. Mati jek iso sambung nang sing urip tur nggawa manfaat lan barokah nang sing urip. Pepanggihan tiang pecah. Tapi perasaan kula kali perasaane ibu lare-lare dipanggihi Hadratus Syekh Mbah Yai Arif. Manten kula umbe kali bojo kula situk teng. Nggih mboten nate salaman. Gelas dijaluk nang pojokan ilang. Nah. Mosok kula niki putune Wali Abdal. Kula mboten wani ngomong napa-napa. Terus kondo. Husaini. Nggih, Mbah. Aku iki Abdal teko Yaman. Iki kitab tinggalane mbah-mbahmu teko Yaman. Jenenge Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du. Al-Mukarram Romo Kiai Haji Imam Hambali. Al-Mukarram Romo Kiai Haji Maksum Maulani. Al-Mukarram Ustaz Saiful Jazil. Al-Mukarram Ustaz Ahmad Yani. Al-Mukarramun para bapak kiai, para alim sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin jamaah istighosah, utamine para sesepuh pinispuh ingkang sanget kula mulyakaken. Kula matur alhamdulillahirabbil alamin lantaran dipun pimpin kali panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Imam Hambali. Rupane jamaah niki makin kathah. Muga-muga diparingono istiqomah dening Allah Subhanahu wa taala. Barokah daripada istiqomah. Al-istiqomah min alamatil karomah. Nggih sebab istiqomah niki kula kali panjenengan diangkat derajate dening Allah Subhanahu wa taala donya lan akhirat. Para hadirin, kala wau dipun dawuhaken kalih Gus Imam Hambali masalah husnul khotimah. Bakas husnul khotimah niki berarti bahas mati. Kula kali panjenengan diparingi kenikmatan Gusti Allah. Rong perkara tapi gak dikenalno. Mek roh jenenge tok. Siji diarani roh. Nomor loro diarani sukma. Wong niku nek ditinggal sukma mesti turu. Nek ditinggal roh mesti amblas. Karena niku kula namung matur roh niku macam telu. Ana roh mutajarridah. Roh mutajarridah niku wis mati jek iso sambung
nang sing urip tur nggawa manfaat lan barokah nang sing urip. Nomor kali roh mutafarriqah. Sing urip iso sambung karo jabang bayi sing bobotan. Nomor 3 roh mutasarrifah adoh iso jagongan. Mekah karo kene jagongan. Sing siji niku roh gentayangan. Kirangan jenenge napa? Para hadirin pepanggihan tiang pecah. Tiang sing sampun sedo. Iki kula ngalami kisah haji. Tapi perasaan kula kali perasaane ibu lare-lare dipanggihi Hadratus Syekh Mbah Yai Arif. Berat niku pondok. Ibu lare-lare tahun 99 kisah haji kali kula manjane ciruso-rusone kula jak tawaf teng ngisor mboten purun ngajak sing pol dhuwur aku lha pun kondo kuat wis cik nom cik sehat ternyata tawaf sing terakhir niku jangkai malah mundur. Kula surung teko mburi niki kok ngene. Tahu-tahu almarhumah Mbah Yai Arif niku pakaian ihram. Penginggil padahal mboten enten nggone banyu. Nggawa gelas loro. Kula dicegah. Leren dhisik le, bojomu gak kelar. Nggih blegere Mbah Yai Arif niku. Wis iki omben mbek bojomu. Jane sehat. Pun kula ombe kali bojo kula. Bojo kula nggih ero. Nek iku Mbah Yai Arif niku ero. Mantun kula ombe kali bojo kula situk teng. Nggih mboten nate salaman. Gelas dijaluk nang pojokan ilang. Nah. Iki sepindah. Kaping kalih nggih kepanggih Mbah Yai Arif nalika melampah saking Musdalifah dhateng Mina. Isak ngeten iki kula diparani tiyang dituturi awakmu senajan dijak sapa ae mlaku aja gelem. Malah kula Gus Arifin Gus Sofwan. Nggih saged jagongan wonten beberno krasa. Tibake menit tak terno. Wis kula kandha ibu lare-lare. Ya apa wong-wong aja mlaku mah. Aku wis dikandhani Mbah. Gak oleh mlaku perjalanan senajan cithik gelem gak gelem krana wonge jutaan. Iso lakon 8 jam. Ringkese cerita tiang-tiang kathah sing melampah kula malah tilem. Ya mungkin ibu lari-lari nggih jengkel. Masih wong gak kena jarundingan ya keblajar. Lah mboten ngreken pun. Injing sengenge pun dhuwur medal saking Musdalifah niku teng ratusan lere niku. Pun sepi. Wonten enten tiyang. Terus kula niki ngluntung bantalan prongkalan. Niku ibu lari-lari mular. Alhamdulillah enten bis
mestine melanggar dalan. Bis niku mesti ngetan mumet niku mboten dugetan ngilen. Teniringan kula cendela dibuka. Sedaya nggih kepireng omonge cara Jawa. Nggih wujude Mbah Yai Arif rahmatullah alaih. Oleh rembakan niku ngeten. Aku iki abdal teko Mesir. Kate ngeterno putuku Muhammad Husaini bin Ilyas Karangnongko. Mosok kula niki putune wali abdal. Nek Mbah Yai Arif sing crita ngoten niku bener. Ngoten lho. Tiang-tiang maular sedaya alhamdulillah. Malah Mbah Lah niku gang 3 kali sopir niku. Bu lare-lare diluk-diluk ngadeg. Ngomong kula kandhane. Aja dikandhane Mbah Lah. Engko nek Mbah Lah nangis sapa sing neng-neng. Wis meneng wae. Tiba sopir niku lho kandha. Anu le lawange aja ditutup. Nek ana wong gak iso mlaku dunggahno. Senajan nangis tapi nek iso mlaku gak oleh munggah. Sampai terjadi bis setunggal ditumpai wong 100 tapi gak desekan lho. Padahal sak pira wong bisi padha. Yang kedua lho ngoten lho. Yang ketiga kepanggih malih nggih malah nggih sareng-sareng kali Mbah Lah kali Gus Bin badhe berangkat dateng Mina. Nggene bis niku nggih sopir kula nggih mboten pangling. Kula malah gremeng. Bolak-balik petuk Mbah Arif. Kula mboten wani ngomong napa-napa. Terus kondo Husaini nggih Mbah. Aku iki abdal teko Yaman. Iki kitab tinggalane mbah-mbahmu teko Yaman. Jenenge Mafatihul Jinan. Nggih saniki enten kitabe. Tak takok-takokno, Mas Yai Maksum ya garuh. Nggih sak Mojokerto garuh kitab niku. Lha niki wujud kitab niki lho wujud, ngoten lho. Tasik kitab jenenge Mafatihul Jinan, kunci segala surga. Tiba kunci ning Gus Imam Kambal. Ini ya Mas. Lho. Nggih sedaya nggih semerep sing dimehi kitab kula. Bareng umroh nderekaken Abah Samsul. Waktu sa'i. Bareng tenggene napa nek Marwah sofa. Munggaten sofa niku dhuwur. Apa Samsul disingkrihno. Niku malah bleger Mbah Yai Arif. Aku ya kepengin nyuruh. Dijaluk Mbah Samsul singkrihno. Tekan dhuwur dimeno Mbah Samsul. Joget-joget ilang. Nggih blegere Mbah Yai Arif. Niki nek kula mastani apa iku sing diarani roh mutafarriqah. Tapi nek ngene dibak Al-Hadisus Sani an Atha ibn Yasarin an Ka'bil Ahbar qala 'allamani abit Taurata illa sifran wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduq. Falamma mata abi fatahtuhu fa idzam fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam
yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Kena didawakno malih sangkana tibaan mari. Hadirin, Ka'b bin Ahbar adalah anak salah seorang raja. Nggih, satu-satunya anak. Duh dawuh qala allamani abi. Aku diwulang abahku at-Taurata ing kitab Taurat. Berarti raja apal kitab Taurat, satu-satunya putra niku diwuruk kitab Taurat nggih diapalno. Tengriku nek nurut cerita illa sifra wahidah. Jadi wurukan teko abah tak apalno karek sak lempir. Gak dikhatami tapi yahtimuhu. Dikhatamno teko gunung. Sak lempir dirobek karo api, dilempit api. Kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Dilempit api, dilebokno peti, peti wesi dikunci, kuncine dibuat nang segara. Apa maksudnya? Saya enggak tahu. Cuma falamma mata abi, setelah abi meninggal, patah tuh, saya usahakan peti besi, saya buka. Begitu lampiran masih ternyata bagus, saya baca fa'idan bihi nabiyyu yakhruju akhir zaman. Ternyata yang diterangkan dalam lempiran itu, pada lempiran itu tadi adalah nabi yang akan lahir di akhir zaman. Di mana beliau dilahirkan? Mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yang berkesan yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam. Umatnya itu termasuk bagus-bagusnya umat. Sampai nendelok penafsirane umat sing dhisik-dhisik senajan bagus gak bakal dilebokno nang swarga selagi nek umat Kanjeng Nabi durung mlebu swarga kabeh. Karena itu dari Ka'b bin Ahbar aku terus berangkat goleki nggo endi negara Mekah iku. Berangkate Ka'b bin Ahbar bebetan putih, selendangan putih, udeng-udeng putih, mek sangu teken tok. Begitu perjalanan sangat jauh, masa sangat lama. Berarti lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurang 500 tahun. Kanjeng Nabi niki wis mapak Ka'b bin Ahbar. Langsung ditegur. Niki jarane roh mutafarriqah. Ka'b bin Ahbar, nggih Kanjeng Gusti. Ya aku iki sing kok goleki. Ya aku iki sing diarani nabi akhir zaman. Lek kon nyebutno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awakmu tak papak, tak tuturi.
Ngerti ya lairku iki jek kurang 500 tahun. Berhubung awakmu nemelehmu cinta karo aku, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Awakmu tak dadekno umatku sing paling pertama besok nggo swarga gandeng karo aku. Lah kula kali panjenengan iki gak kathik ngoten kangelane lah ngoten lah. Moro-moro dadi umate Kanjeng Nabi. Kantun alhamdulillah. Sing penting gak umat-umaten. Istiqomah adalah mengangkat derajat kita dunia dan akhirat. Para hadirin, masalah istiqomah, segala perbuatan yang baik secara istiqomah bisa mengangkat derajat kita dunia akhirat. Enten cerita sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu. Sanes Sauban. Enten sahabat Sauban radhiyallahu an, enten sahabat Sya'ban radhiyallahu an. Sahabat Sya'ban radhiyallahu an menjalankan sembahyang 5 waktu berjamaah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boten nate telat sampai akhir hayat. Umpama wonten masjid ngriki sebelum waktu sholat, sahabat Sya'ban niku sampun jujuk pojokan sisih ler sisih kilen beber sajadah teng ngriku. Ringkese cerita. Setunggal wekdal sahabat Sya'ban niki waktu sholat subuh boten hadir. Kanjeng Nabi sangat mengenal, seluruh sahabat sangat mengenal. Begitu qomat, setelah qomat Kanjeng Nabi niki tanggret datang para sahabat. Para sahabat sadurunge sembahyang, aku takon, dongarene dulurmu sahabat Sya'ban kok ora sembahyang berjamaah subuh. Sopo sing ngerti khaliyae? Sedaya sahabat jawab boten ngertos. Kanjeng Nabi langsung dawuh, ayo sembahyang jamaah. Sakbadane salat jamaah Kanjeng Nabi ngendika, para sahabat, ayo diridakno. Mari sembahyang iki, mari wiritan, gak perlu mulih, ayo bareng-bareng nang omahe sahabat Sya'ban. Bareng dumugi daleme sahabat Sya'ban, daleme sahabat Sya'ban niku ageng jembar, tapi ketinggal sepi. Estrine sahabat Sya'ban pirsa menawi Kanjeng Nabi rawuh kalih para sahabat, diaturi sedaya mlebet. Bareng pun sami pinarak, Kanjeng Nabi takon dateng bojone sahabat Sya'ban, bojone Sya'ban, nggih Kanjeng Rasul, dongarene bojomu kok gak jamaah subuh. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, bapake lare-lare sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mboten matur bapak tilar mboten. Sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, panjenengan niki wau sampun ketelatan, bapak lare-lare sampun disarekaken. Mergo perjalanan saking masjid dateng mriki niki tidak kurang dari 2
jam. Bojomu lara apa? Mboten sakit Kanjeng Rasul. Pinarak tenggene kursi namung maos Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dilar. Ngene bojone Sakban, wong mukmin muslim nek mati dadak iku mesti ninggal pesan kesan. Ninggal pesen apa bojomu? Namung sing kula pireng Kanjeng Nabi sepindah, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik? Nomor tiga, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos Kanjeng Rasul. Kados ngoten niku lajeng malaikat Jibril alaihi salam rawuh beta wahyu sing unine innalladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah. Mungkin mengapa yang tidak lebih dekat dengan ini. Dari sama dan mengapa tidak yang lebih jauh? Ini pertama. Nomor kali dipun beberaken karo Kanjeng Nabi, mengapa tidak yang lebih baik? Bojomu iku nek budal jamaah sembayang subuh berangkat jam 3 bengi. Pada waktu itu musim dingin. Dingin mereka kali mriki mboten sami. Bojomu nganggo jubah rangkep 3. Jubah yang paling dalam, jubah yang putih, jubah yang istimewa. Jubah yang kedua, jubah hitam, penangkal rasa dingin. Sing terakhir jaket landung kaya jubah. Bojomu berangkat, nggo tengah dalan, tibake ana wong sendakep. Nggo pinggir tembok diparani, "Nuwun sewu, Mbah. Asrep nggih, Nak. Napa jenengan badhe jamaah dateng masjid?" "Nggih." "Nek ngoten jaket kula niki kula lepas, Mbah. Jenengan agem selamine kersane jenengan nek budal jamaah mboten kasrepen." Sebab bojomu sedekah jubah sing kaya ngono iku diketokno swarga sing nomor 2, Allah takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itu surga yang disiapkan untukmu karena kau sedekah jubah untuk orang yang akan sembahyang. Sing nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Sahabat-sahabat nek berangkat jamaah duhur teko omah iku berangkat jam 8 pagi. Pada waktu niku panas terik matahari. Di perjalanan enten tiang dodok ten pinggir dalan diparani, badhe jamaah, Mbah nggih Nak. Lah napa kendel madaran kula sakit, kena nopo dereng sarapan. Nah, monggo Mbah mampir ten warung, tadi budal jamaah nang warung dhisik gak apa-apa lho ngene. Niki pokoke istiqomah dengan
Bareng tenggane warung langsung anu Mas roti mriku siji niku kaya terbang ngoten. Roti nek nyar rasane nikmat niku disigar niki Mbah Parudang. Kula kalih sampeyan unjukane poan. Mantun dahar roti, mantun nginum poan. Langsung sembayang jamaah dadi bojomu ngucapno mengapa tidak kesemuanya dawe Gusti Allah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun, bergembiralah itulah surga yang akan kau tempati sebab kamu sedekah separuh roti. Mulane yang diucapkan mengapa tidak kesemuanya. Mumpun sampai kaya tenggen kula nek oleh ngaku cinta nang Kanjeng Nabi luar biasa diwomong-omongno tapi mulutan boleh jago sing digayasan suwiwi. Dan niku nek ngen kula. Para hadirin niki sing ngingi masalah salat. Bareng sing ngingi perjalanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi nitih buruk niku bahasa Arab maknane kilat, barkun niku kilat, nek burukun raja kilat, lebih cepat daripada kilat. Kanjeng Nabi dumugi tanah Thayyibah, malaikat Jibril alaihi salam ngaturi Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi mandhap saantawis pinarak salat wonten panggenan mriki. Kanjeng Nabi mantun salat sunat kali rakaat, Kanjeng Nabi lajeng tanglet dhateng malaikat Jibril. Niki pundi malaikat Jibril? Malaikat Jibril dawuh ngene iki tanah Thayyibah. Panjenengan besok bakal pindah datang daerah mriki sing sakniki diarani Madinatul Munawwarah. Sak sampune ngoten Kanjeng Nabi berangkat malih. Kanjeng Nabi dijak mandhap saking buruk kendel tenggene kuburan. Padahal kuburan niku usiane sampun 3000 tahun. Gandane niku masih arum. Kanjeng Nabi tanglet dateng malaikat Jibril, niki kuburane sinten? Nggih niki kuburane Nyai Masitoh, sak keluargane dikubur dadi siji ten ngriki niki sebab sangka kejahatane Raja Fir'aun. Nyai Masitoh niku buruh saking Raja Fir'aun. Siji waktu nyureni anake Raja Fir'aun suri rutuh. Nyai Masitoh maos bismillahirrahmanirrahim. Lajeng putrane ngerti sing diwaos matur ten bapake. Nyai Masitoh dipanggil kali Raja Fir'aun, tibake kata-katane Raja Fir'aun sangat luar biasa. Masitoh, nggih sang raja, awalaki Rabbun ghairi. Apa awakmu duwe pangeran sakliyane aku? Jawab Nyai Masitoh, Rabbi wa rabbuka Allah. Pangeran kula, pangeran panjenengan Gusti Allah. Langsung nggodhog timah teng jedi. Jedi niku sanes kenceng. Kaya jublangan. Timah digodhog umep, ditakoni pancet Rabbi wa rabbuka Allah, dicemplungno teng kene. Timah godhogan satu persatu dikubur dadi siji sampai 3000 tahun gandane tetap arum. Para hadirin, nopo sebab Raja Fir'aun niku kok sampai ngaku dadi pangeran? Nuwun sewu. Fir'aun niku bahasa Arab. Fir maknane niku menjauh, aun
min aulillah saka pertolongane Gusti Allah. Menungso gak gelem ditulung karo Gusti Allah nggih Fir'aun niku. Nek nurut cerita Fir'aun niku diparingi kuat karo Gusti Allah tapa 40 tahun. Lah nek kula kali panjenengan kacek nyacak tapa sing samonten insyaallah ya kematean. Tapa 40 tahun Gusti Allah welas ngutus malaikat Jibril alaihissalam datang pertapane Fir'aun. Padahal liyane nabi rasul mboten enten sing tahu dirawuhi malaikat Jibril. Ternyata Fir'aun sing kaya ngoten Gusti Allah welas dirawuhi malaikat Jibril beto bebungah saking Gusti Allah. Malaikat Jibril dawuh Fir'aun nggih malaikat Jibril. Gusti Allah welas karo awakmu ngemai bebungah nang awakmu olehmu nglakoni tapa 40 tahun diterima karo Gusti Allah di sepuro dosamu awakmu didadekno ahli swarga. Jawab Raja Fir'aun malaikat Jibril panjenengan kedah ngertos kula rewangi kangelan kaya ngeten iki kula mboten kepingin mlebu swarga mboten wedi kecemplung neraka. Sing kula maksud kula rewangi kangelan kaya ngeten iki maksud kula teng donya niki segala-galane tercapai. Dilekno bolak-balik tetep jawab Fir'aun kaya ngoten malaikat Jibril ngendika nek anjane kon kukuh wis gak kena dieman masih kecemplung neraka gak apa-apa awakmu kudu cap jempol darah nggo epek-epek kene. Berarti kon wis niat gak gelem dadi ahli swarga tapi dadi ahli neraka. Purun cap jempol. Mantun cap jempol kanjeng malaikat Jibril dawuh terus sing kok karepno ya apa sepindah kula kepingin diparingi panjang umur. Mulane kula kalih panjenengan masih ndonga Allahumma tawil umurana angsal tapi ojo sampai kaya Fir'aun. Fir'aun diparingi panjang umur sampai 500 tahun. Lajeng ditangleti liyane iku apa? Nuwun sewu malaikat Jibril kula umur 500 tahun niku empun sampai ketemper sakit. Jadi Raja Fir'aun sampai umur 500 tahun adem panas mawon mboten tahu, ngeluh mboten tahu. Tapi nek kula kali panjenengan dieman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong mukmin muslim kapan diparingi adem panas sedina diparingi kebagusan kaya ibadah setahun. Mulane kula kali panjenengan nek kepengin akeh kebagusane nek adem panas aja kesusu suntik. Lho nggih aja kesusu suntik. Dene kematen takolal jannah ngoten mawon. Subhanallah. Apa maneh sing kok butuhna? Kula kepingin mandi ucap kula. Subhanallah. Mboten udan kula alok udan-udan. Udan terus kula alok terang-terang. Banjir kula alok asat-asat. Mboten banjir kula ngomong banjir-banjir. Dadi kula kali panjenengan dadi wong mukmin muslim aja kepingin kata-katane niki mandi. Malah upama kula kali panjenengan belajar nyuwuk dadak ana arek lara titik-titik disuwuk langsung kematean. Niku jenenge hikmah mboten bakal kaya Raja Fir'aun.
Sing terakhir Raja Fir'aun niku cerita, kula niki kepingin saged ngalahaken Nabi Musa alaihi salam. Mulane ternyata tenggene cerita Isra Mi'raj Nabi Musa niki kalah kalih Raja Fir'aun. Iki nek dijelasno ngoten. Nuwun sewu. Niki malih untunge wong gelem sekolah. Mergo ilmu nggo donya niku namung kalih, siji ilmu diniyah, ilmu agama, nomor kalih ilmu kauniyah sing diarani ilmu pengetahuan umum. Para hadirin, Fir'aun ketemu niku disebabno ana sarjana Inggris akeh pitu. Waktu libur panjang arek sarjana pitu niku nggih rekreasi padha mbek arek-arek mriki nek libur panjang. Sarjana pitu niki libur panjang oleh rekreasi niku melalui Laut Merah. Laut Merah niku sampai saat niki keanehane mboten saged berubah. Kapan musim hujan, Laut Merah niku surut. Koyok-koyok asat. Tapi nek musim kemarau, Laut Merah niku penuh. Niki monggo dibuktekaken. Kula niki wis mbuktekno bolak-balik merga kula niki angsal pangestu panjenengan roh mriku niku tasik ping 55. Nggih, nggih buktekaken niku. Krana enten sejarah kaya ngoten kula kepingin mbuktekno nggih saestu. Kapan musim hujan asat. Kapan musim kemarau penuh. Niku aneh Laut Merah. Sarjana Inggris kathah pitu liwat Laut Merah niki pada musim hujan. Begitu arek-arek sarjana niki numpak layar, segara niku ketoke kaya asat tapi gak kena dijajaki. Sarjana pitu niku padha mirsani dasare laut. Jadi dasare laut niku ketinggal jenggreh-jenggreh. Ternyata sing diliwati niki pas panggonan tenggelame Raja Fir'aun. Begitu ketinggal, omong-omong, Mas, sijine omonge sarjana kali mboten. Sampeyan roh ta. Ana wong nggo dasar laut bentuke kaya wong ndodok. Ya Mas kabeh ya roh. Tapi ojo dibakas dawa-dawa, ojo dikandakno sapa-sapa, ayo dingerteni sak kanca iki. Merga ya gak mungkin nek wong biasa tenggelam nggo laut sampai 40 dina balung, kulit, rambut, kuku iki wis buyar. Lah iki kok ijik utuh. Iya nek gak baru tenggelam. Engko nek baru tenggelam sampai ono urusan sing liwat kene aku sampean apa maneh aku sampean kate omong-omong gak wurunga awak-awakane iki didadekno seksi. Dadi ayo diam-diam barang iki diruwi mek wong pitu iki. Siji. Nomor loro aku mbek sampean iki rekreasi tujuannya 1 bulan. Nek 1 bulan gak jangkep 40 dina, iki gak iso mbuktekno mayit iku mayit biasa apa mayit luar biasa. Jadi iki pandangane arek sarjana. Lah terus apa? Sing enak ayo ditambah 1 bulan lagi supaya perjalanan kita ini sampai 2 bulan.
Engko balik liwat kene nek ancene mayit iku jek wutuh berarti duduk mayite wong biasa. Iku jelas wong luar biasa. Sak monten. Bareng pun rekreasi ditambah sampai 2 bulan balik liwat mriku ternyata tasih enten. Mahasiswa Inggris musyawarah. Ingrehne iki wong luar biasa, Mas. Iki perlu diruwi dhewe apa dikandak-kandakno? Nek wis dikandak-kandakno apa perlu mayit iki dientas kanggo pembuktian iki mayite sapa wong endi? Wong pinter niku malih musyawarah sekitar Laut Merah, wong-wong sing pinter-pinter dijak musyawarah. Sampai ahli sejarah seluruh dunia teko nanggone Laut Merah. Bareng kaya ngoten pun musyawarah bulat sing enak iki mayite dintas. Kanggo pembuktian kabeh cek ngerti iku mayite sapa wong endi. Saestu ngeten lho barokah wong pinter. Kira-kira kok gak ana sarjana 7 niku durung ketemu lho ngoten lho. Gak mungkin. Wong gak pinter ngajak ngentas ngoten niku gak mungkin. Niki barokahe kula kali panjenengan seduluran sak donya niku. Bareng dintas saestu ejek utuh wonge yo gak gedhe comake kulite niki kaya lulang. Katik lorek kaya lulange macan. Wulune kaku-kaku. Bareng pun dientas saestu pertanyaan macam-macam. Ini mayitnya siapa? Dan ini orang mana? Sarjana 7 niku duwe pendapat kalau pertanyaan mayitnya siapa tidak ada jawaban. Karena belum kenal. Yang penting ini mayitnya orang mana lho. Ini pendapatnya mahasiswa 7 niku. Pun dicocokaken tekok kiwa temen dipoto digambar sama sekali gak ono sing padha. Bareng ngoten ono pertanyaan terus iki mayite sapa? Ahli sejarah seluruh dunia gak iso menjawab. Alhamdulillah barokah Al-Qur'anul Karim. Tiba ini ku enten jawaban saking para alim ulama sejarah dunia yang seperti itu sampai saniki gak ono sing berubah. Quran diolah-alik ketemu ayate nek sing hafal Quran roh wal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ketemu ning ngene iku nek dimaknani fal yauma ing dalem iki dina dawuh Gusti Allah Fir'aun nunajjika ingsun nyelametno awakmu bibadanika niku maknane istisna sing tak selametno mung jasadmu. Imanmu gak selamat, kasektenmu gak selamat, kerajaanmu gak selamat, nyawamu gak selamat. Wal yauma nunajjika bi badanika. Maksudnya Gusti Allah litakuna liman khalfaka ayah. Wong-wong sak mburimu cek ngerti sejarah lakonmu sing kaya ngene. Mergo wong-wong iku akeh sing lali. Lah nek didelok kaya ngoten
ten ayat niku Fir'aun niku asline wong iman, asline wong Islam, tapi gak diterima karo Gusti Allah, polahane wis cap jempol darah, nggo epe-epe malaikat Jibril, gak kuatir kecemplung neraka, malah emoh mlebu swarga. Mulane kula kalih panjenengan ayo sing hati-hati ngoten. Ya napa? Hatta idza adrakahul gharaku qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Berdasarkan ayat niki sejatine Fir'aun niku ya iman ya Islam, tapi kadung cap jempol darah nggo epe-epeke malaikat Jibril, malih oleh maca syahadat niki boten hasil. Kok umpama sampai tutuke ayat wa ana minal muslimin dadi ahli swarga, bareng kait malaikat napa raja Fir'aun niku tenggelam mancal dasare segara, mumbul maca la ilaha, durung sampai illalladzi amanat bi banu Israila, malaikat Jibril mudhun ijik kait munillah, jari malaikat Jibril kenaan oleh cap jempol darah nggo tanganku. Pom durung cek kait munillah dijejek ambek malaikat Jibril, dikerawukno blendong, didulang blendong, mulane matake raja Fir'aun niku mangap ngoten. Dadi sumpah darah niku cik abote ngoten. Dijejek kali malaikat Jibril sampai nang dasare laut, sampai ndodok kaya ngoten niku. Tadi sejarah kaya ngeten iki, Quran niki wis nyebutno, malah bantuan utama Fir'aun iso ketemu niki sangka dene sarjana Inggris sing rekreasi. Mulane ten Quran niku dipun tetepaken baguse menungso urip nggo donya, siji hablum minallah, hubungan baik kepada Allah secara ibadah. Wahablum minan nas, hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Namun niku nek kaya ngoten urip niki iso sampurna sampai besok sowan dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, Kanjeng Nabi Mi'raj. Sakbadane Mi'raj Kanjeng Nabi niki sembayang tenggene Masjid Nabawi, Sayyidina Umar bin Khattab ditanggerti kalih Kanjeng Nabi. Niki pentingnya hidup bermasyarakat. Umar dalem Kanjeng Rasul. Sopo sing sembayang kok masjid iki sembayange sing mesti diterima karo Gusti Allah. Balik acara sembayang. Sayyidina Umar matur, Allahu wa rasuluhu a'lam, mboten ngertos Kanjeng Nabi. Nggih. Awakmu tak kandhani. Biasae nek sembayang jejer karo kon. Jenenge Uwais Al-Qarani. Wonge iku awake belu-belu, sandangane gulu-gulu, rambute mabul-mabul. Niki nek kanggo wong salah paham, wong sing malan gelek esuk iku ga iso nang swarga. Jenenge Uwais Al-Qarani. Kanjeng Nabi niku nek enten wong apik mesti diceritak-critakno. Awakmu tak ceritani Umar. Uwais Al-Qarani iku diparingi keistimewaan karo Gusti Allah macem telu. Siji, aku nalika Mi'raj nggo nisore langit nomor 7
Aku kepethuk gedhong berlian. Gedhong berlian iku jerone njabane iki diwasna cengleh-cengleh. Nggo jero gedhong kuno ana wong gluntung kemulan sarung. Sikile ketok, sikile belu-belu. Aku takon nang malaikat Jibril. Niku sinten napa malaikat sanes? Napa niku Nabi Rasul sanes? Napa niku bangsane wali sanes? Niku tiyang biasa tanggane panjenengan Uwais Al-Qarani. Lah kok teng mriki nggih nyumanggaaken panjenengan sing saged manggi. Lah mboten enten lawangi diuluki salam langsung terbuka. Saestu diuluki salam assalamualaikum pintune buka. Kanjeng Nabi rawuh. Uwais Al-Qarani diuluki salam kaget. Kok panjenengan teng mriki Kanjeng Nabi? Iya. Aku mrene iki diutus karo Gusti Allah Isra lan Mi'raj. Awakmu kok nggo kene? Ngriki niki pundi Kanjeng Rasul? Iki nisore langit nomor 7. Kula mboten mangertos. Dadi tiyang niku diparingi derajat sirri kaya ngoten iki mboten ngertos. Lah kok gak ngerti? Niki Kanjeng Nabi sikil kula tasik belu-belu dereng isuh. Kula niki mantun ngliwetaken tiyang sepuh. Mak bapak mantun nedha, kula ndamelaken teh, kula rumangsa payah, kula niki nek istirahat teng mriki niki. Umar iku keistimewaan sing nomor 1. Nomor 2 Uwais Al-Qarani iku apa? Kok belu-belu, gulu-gulu, rambute madul-madul. Kon kudu ngerti. Cingklakane Uwais Al-Qarani kiwa tengen iku ana kaya stempel. Tapi cingklakan sing ana stempele kaya ngono iku rembese lenga kasturi. Dadi nek dudusi wangine ilang, nek gak adus gandane tambah harum. Sami kali kula jenengan nggih ngene. Nek gak adus tambah seger kenapa niku. Terus sing nomor 3 Umar awakmu mara nanggone Uwais Al-Qarani. Saiki wonge manggone nggo pasar dina-dina nyapone pasar tanpa dibayar. Iku Uwais Al-Qarani polahane tak takoni. Awakmu diparingi derajat karo Gusti Allah kaya ngono lakonmu apa? Kanjeng Rasul setunggal. Urip kula niki kula damel ngabukti nang Gusti Allah. Kula damel ngedoi larangane Gusti Allah. Kaping kalih urip kula niki kula damel ngladeni perintahe Rasulullah, ngedoi larangane Rasulullah. Nomor 3 urip kula niki kula damel ngladeni wong tuwa loro, ngedoi larangane wong tuwa loro. Terus tak kandhani, 3 perkara iku wis apik tapi kurang sampurna. Terus pundi Kanjeng Rasul, kon kudu gelem ngladeni masyarakat. Terus pundi sing kula tindakaken? Ya gak ana maneh ya ndelok wujude awakmu, ndelok kepinteranmu, dadi apa-apa gak iso, dadi kon kudu ben esuk nang pasar mrono nyapone pasar larahane ada ana keranjang buah nang panggonan sing tertentu wong sing nyambut gawe nggo pasar iku atine cek seneng kabeh. Dadi ngladeni dhateng Gusti Allah tok mboten oleh, ngladeni dhateng Kanjeng Nabi tok mboten oleh, ngladeni wong tuwa loro tok mboten oleh, kudu ngladeni karo masyarakat. Sekawan
Nek ngono sampurna lakonmu. Wis saiki budal nggih. Budal sahabat Umar bin Khattab wong bijaksana. Gak angger wong nyuwun larahan iku Pak Uwais. Nih. Kepanggih wong nyuwun larahan teko kadoan diwasaken cingklakane. Ana stemple apa ora? Masih ana stemple durung barang petri Pak Uwais. Iya nek gak dipake borok. Diketing kali sahabat Umar. Bareng gandane nyoto arum diparani. Wes nggih Mas Umar lan napa? Kula nedhi bagian kesaenan teng sampeyan, tegese larahan iki dibuak ten pundi gentenan nang golek larahan iki. Eling-eling didhawuhi Kanjeng Nabi napa? Ngeramut masyarakat. Mumpun Mas Umar, puntalah kula nedhi bagian ten sampeyan, dibuak ten pundi kula enten perlu nang sampeyan. Bareng pun kaya ngoten tibake panggonane Uwais Al-Qarani niku godhonge kurma disendhek-sendhekaken ten pagere pasar ten ngandhape niku sing dinggone. Niki Mas Umar panggenan kula enten perlu napa? Ngeten Pak Uwais Al-Qarani nggih. Keistimewaan panjenengan sing didhawuhaken Kanjeng Nabi dhateng kula niku pun jelas. Mular kula niki wis biasa. Mas Umar, terus terang kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, menungso sak donya sing diparingi keistimewaan karo Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, Mas Umar. Nggih cuma mawon kula didhawuhi Kanjeng Nabi, wes di samping awakmu wis dime keistimewaan karo Gusti Allah, telung perkara lakonana. Nggih niki sing kula atos-atos. Siji, kon kepethuk sapa? Kepethuk wong sing ya apa? Nggo endi panggonane? Temen kon aja kathik duwe salah sangka. Ojo katik duwe suudzon. Ngerti ya sapa sing kepethuk kon niku dulurmu dhewe. Siji. Nomor loro, nek kancamu dulurmu oleh kenikmatan tapi durung maca alhamdulillah, kon sing gak melok oleh kenikmatan kon age-age maca alhamdulillah. Lha niki nggih angel. Ana tangga bangun omah alhamdulillah, aku kepian gak iso bangun ya katuman. Nih, ana tangga tuku mobil alhamdulillah. Ya Allah. Dadi nek ana dulurmu oleh kenikmatan, dulurmu durung maca alhamdulillah, kon ake-ake maca alhamdulillah. Sing gak enak niku wong lanang. Ana arek wadok ayu dilamar gak gelem dapat dirapi tanggane gelem. Gak iso maca alhamdulillah.